Tapi aku sombong sih deh. Asik. Wih, pancing mania. Oke. Mancing mania. Yes, no. Halo, Kak. Itu Kang bakar wis sibuk ya. Ilah. Aslinya Jakarta kan gue ya. Disikat. Ambil bumbune kan beda. Nane Jakarta. Bumbune bumbu kaya awake dhewe arep goreng ngono kae bumbu kunir bokok kae. Dilepo-lepo lebar. Kuwi nak wis mateng. Begitu mulai dibakar langsung langsung dibumbu. Nah, bar kuwi engko dikeki madu. Madu mek jeruk nipis, mek lenga kentek. Tules-tules lenga. Dewi gledake ning gone anu. Semute akeh ya. Wong karang yo ana cacing mlaku. Itu gedine ra umum cacinge sapa apa. Iku mancing ora ento iwak. Cacing itu gedine ra umum. Ono kan pakan wareg sik mbek pemancingan. Oh, tapi duit gede. Kono kuwi duit trik. Sing wingi kena pancing ucul ngono kuwi kan. Soalnya dilepaske masih dikai pakan. Pasti, tapi nyatane sing entuk ya akeh kok. Kita wis ora maksudnya ngono kan do pinten to penting. Lah iya. Nah sing wong do goblok-goblok kaya modele kalian yo ora bakal entuk. Iso dhewe rame geger gombrek. Tadi Mas Katria apa-apa terus pas Katria ana sing bilang ngono. Iya kan dan mancing kan ora entuk rame kon sing apa ning pemancingan ana yang nyanyi ra jelas suarane. Nah, sebelah karaoke karaokean rak suarane ra cetha. Para iwake ra gelem mangan kuwi. Sing anu do sawan nak be suara. Soalnya kayak endut. Oh. Bisa main mancing sawah jadi. Asep sama Asep. Asep beli Asep. Endi? Mbak Lis gede ya Asep. Mbak Lis, harus besanan ambek Uti wani piro? Ayo besanan ambek Uti, kuwi saiki gelo. Ngapel ning kene gelo. Wes, kuwi mulai kuwi. Krungu suarane Uti wedi. Nah, wedi nak dilaporke Pak RT. Kuwi mulai. Ini sebelah Asep. Nasi goreng tuh. Ya ini kenapa Asep? Biasa sih ning kene yo. Kan kena kipas kan rono. Panasnya sing kono. Lah mau mblorote di tengah ke rono mbek maul kok. Meratuk mundur ngene lho. Mundur nih. Akeh. Yang rawit toh. Rawit setan kira ya rawit putih rawit apa? Ngomong setan nak rawit di sini hijau ya. Golek ora ono. Setan demit gendruwo kuwi lho. Ya boyan ngambil sik Widirajang kok ngambil meneh. Oh, ayo. No. Nak berantem ana